Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin Sayyidina wa maulana Muhammadin La hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim Wa qala rabbi israhli sadri Wa yassirli amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahul qawli amma ba'du Hadiratul kiram, para alim ulama ingkang kula taati fatwa sedayipun kepada Bapak Kusnadi beserta Ibu Nurhayati ingkang kula hormati kepada Bapak Kepala Desa Sumber Hadi yang kami hormati dan kepada para pengombyong atau pengiring calon pengantin pria yang fa insyaallah dimuliakan dening Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Yang pertama dan paling utama, marilah kita senantiasa memanjatkan rasa syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana pada kesempatan yang berbahagia ini kita semua masih dapat berkumpul, bermuajah, bertatap muka dalam rangka yaitu resepsi pernikahan Adinda Oktaria Maharani dengan Mas Herman dalam keadaan sehat walafiat, tidak kurang suatu apapun. Amin ya rabbal alamin. Yang kedua, sholawat beserta salamnya Allah mudah-mudahan tetap tercurah kepada junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana mudah-mudahan kelak di yaumul kiamah kita mendapat syafaatnya. Amin ya rabbal alamin. Hadirin, para tamu undangan yang kami hormati, di sini kami selaku pembawa acara akan membacakan susunan acara yang akan kita lewati pada pagi hari ini. Adapun acara yang pertama yaitu pembukaan, yang kedua pembacaan ayat suci Al-Quran, yang ketiga penyerahan calon pengantin pria, yang keempat penerimaan calon pengantin pria, yang kelima yaitu akad nikah, yang keenam sambutan, yang ketujuh yaitu ular-ular manten, dilanjutkan dengan doa soho penutup. Bapak Ibu hadirin sekalian yang berbahagia, marilah acara kita pagi hari ini kita buka dengan bacaan umul kitab Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladhdallin. Hadirin, Bapak Ibu tamu undangan yang kami hormati, meningkat acara yang selanjutnya yaitu pembacaan kalam ilahi kepada rekan kita yang sudah ditugaskan, kami haturkan naik ke atas panggung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا acara yang selanjutnya yaitu penyerahan calon pengantin pria dumateng Bapak Pramono wekdal sopanggenan kula aturaken sak sekabipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya wa din. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar rasulullah. Qul rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Lan nuwun dumateng para awuh kagung sang putri ingkang luhuring budi. Saderengipun kula nyuwun pangapunten dene kula paripakso ngadeg wonten ngarsa panjenengan sedaya. Mboten ateges kula nilaraken subasita ngicalaken unggah-ungguh saha totolan krama. Anamung kahanan sawedal ingkang kapeksa kula ngadeg wonten ngarsa panjenengan sedaya. Saderengipun kula matur wonten ngasanipun Bapak Kusnadi sekeluarga ageng. Langkung rumiyin ing mriki kula aturaken dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa Desa Sumberati so sak stabahanipun ingkang pinangka pinanggel jawab saha pangemban pangbating desa ketasah kula hormati. Dumateng tokoh masyarakat utawi sesepuh desa Desa Sumberati ingkang tansah kula hormati. Dumateng tokoh adat utawi tokoh agami Desa Sumberati ingkang tansah kula hormati. Dumateng para pangarsani pinisepuh. Para pinisepuh, adi sepuh, para pepundhen ingkang tansah kinabekten. Dumateng para haji, para hajah, para ustad, ustadzah ingkang tansah sinandhingan kitabing suci wayahe lairoki. Pinangka tuntunaning para santri ingkang tansah kula hormati iki. Dumateng tokoh pemuda Desa Sumberati ingkang tansah kula tresnani. Lajeng rumiyin monggo sesarengan kita tansah ngenangaken ing panembah. Wonten ngarsanipun Gusti Kang Maha Agung, Gusti Kang Maha Asih, Gusti Kang Maha Wikan. Inggih menika panjenenganipun Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring gesang, paring kalujengan, paring kesehatan saha paring kasantosan dumateng kula lan panjenengan sami sehingga ing enjang menika kula lan panjenengan sami saged anetepi darmaning agesang, saged anyeng kuyung saha ngombyongi wonten ing adicara bahagian enjang menika kanthi kawontenan diri ing sami kala. Ingkang salajengipun mboten ngespen selawat saha salam tansah kunjuk wonten junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paringi tuntunan saha mergi kang leres dumateng kula lan panjenengan sami ugi ingkang tansah kita tengga-tengga saepatipun binjang wonten ing akhir zaman. Amin amin ya rabbal alamin. Nuwun Bapak Kusnadi sekeluarga. Kula pinangka talanging basa utawi talanging atur sulih sarira sambing lati saking Bapak Suwardi ingkang mapan wonten ing dusun Gangsal, Kelurahan Pematang Taluk, Wewengkon Jabung, Tlatah Lampung Timur. Sowan wonten dalmipun Bapak Kusnadi sekeluarga ageng ingkang bidalem wonten ing dusun Gangsal, Kelurahan Sumberadi, Wewengkon Melinting ugi Tlatah Lampung Timur. Ingkang sepindah kula ngaturaken salam talimipun Bapak Wardi sekeluarga ageng katur dumateng Bapak Kusnadi sekeluarga ageng. Ingkang kokalih tuwi kalujenganipun Bapak Kusnadi sekeluarga ageng kanthi pepuji mugi-mugi Bapak Kusnadi sekeluarga ageng tansah pinayungan ing pangeran satemah ambabar rahayu wilujeng ing panjenengan sumrambah dumateng para tamu sedaya lumeber ing sedayanipun. Ingkang angka tiga rikala wulan candra ingkang kapengker Bapak Suwardi kagungan pirembagan kalian Bapak Kusnadi ingkang mesti ngrembak badhe andhapaken putra lan putrinipun ingkang pinangka dados tetimbanganing agesang. Petang sampun dipuntiti jalur tuwin estri sampun sarujuk saha tiyang sepah
kekalih sami hanges treni. Pramilo sowan kula ing mriki kula kinanten ruwang sawetawis. Sanak kadang keluarga kula nyuwunaken calon putra pengantin kakung nama pun Bagus Wirman ingkang sampun sarembak badhe kadhapaken kalian Roro Ayu Oktaria Maharani nggih menika putri panjenengan. Ananging ndadosno ing kawuningan saha nyuwun pangapunten saderengipun. Anggen kula nyuwunaken calon putra pengantin kakung Bapak Suwardi boten saged anganteni putranipun kanthi kawontenan ingkang hormat paribasan namung dipun kandheni sandangan sasuwe ingkang sampun tumemplek wonten badanipun. Wujud kakung kang sejati sehat jasmani kelawan rohani. Sedaya ingkang kula aturaken kala wau mugi Bapak Kusnadi keparengan nampi kanthi syukur naning pegalih. Wondene wonten kekiranipun Bapak Suwardi nyuwun agunging pangapunten. Ingkang salajengipun sasampunipun calon putra pengantin kula pasrahaken bilih sampun dungkap titimong sakala kula suwun calon pengantin enggal kaakat nikahaken. Kula kinten namung si manamung menika ingkang saged kula aturaken mbok menawi kathah kalepetan kula lusa lusung ngatur kirang trap selani tembung kula sak rombongan nyuwun agunging samudra pangapunten. Wasana kula cepakake semanten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Matur nuwun dumateng Bapak Pramono selaku wakil dari rombongan calon pengantin kakung saking pematang lalu meningkat adicara salajengipun nggih menika penerimaan calon pinangantin kakung dalam hal menika ingkang badhe dipun sampaiaken dening Bapak Muhammad Sulaiman wekdal saha panggenan kala aturaken sak Alhamdulillahi Rabbil Alamin Bebihi nasta'inu ala umuri dunya wad-din Ashhadu la ilaha illallah wahdahu la sharika lah Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nabiyil karim Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Amma ba'd. Kepada Bapak Kepala Desa Sumberati beserta setapnya yang saya hormati, mugi kagem sumberambah poro Bapak Kyai Alif Utama, tokoh agami, tokoh masyarakat, poro winasis, poro pinter, si penting ora poro keminter, poro pinter ingkang kawula hormati lan ugi sagung kepada para pengombyong pengantin calon pengantin putra dari Umbul Sumur, Umbul Tanjak, Umbul Ruko, Umbul Pematang Tahalu yang sangat kami wilujeng enjang, wilujeng enjang, wilujeng rawuh ninggiane Pak Kusnadi. Mudah-mudahan segala amal para bapak, para ibu sing ikhlas silaturahim kalih keluarga besar Pak Kusnadi dicatat dening Allah Subhanahu wa taala sebagai amaliyah sing iso nggogrokno dosane antarane sampean-sampean kalih Pak Kusnadi sekeluarga
iso dadi perseduluran persederean sing kekal fitini wa dunya katal akhirah Allahumma amin. Nah, puji syukur alhamdulillah hamdan wa syukran terhadap Allah Subhanahu wa taala atas segala karunianipun. Dene kulawan panjenengan sedaya kuwabeh sarirya podo diparingi slamet. Sehat yoga ana grimis alhamdulillah kabeh. Nah, niki berarti sampean-sampean saking umbul slirik, umbul sumur, umbul jan, umbul tanjak iki kabeh diberkahi. Duh nek udan jelas laku di bebek kan. Dalane pelu ning umbul tebu ning umbul tanjak kus batu kaya makanan kan. Tapi alhamdulillah bisa ngombyongi rawe alon manten karo Pak Wardi sekeluarga. Selamat jere jere wong Jawa mah selamat nir sambi kolo tegese tanpa aral bisa tekan ning omah ini pada sehat silaturahim. Nah, tapi sing paling penting ya sing anakku penyune anak pepanganan kayak kue kayak pun kuti pada didahar diinom banyune didahar daharanan wabeh ki mah wabeh ya sing tua sing nom sing anak tua wabeh didahar lah iku penujuan kita beri kemah iku kan sabar dipangan didahar. Perbaiki ngomongnya aku dulu campur repot arab bahasa Indonesia doang kita mah orang bisa arab mulus singkana ngomong kayak uang bagian kana uang kene mah orang kahar hari ngomong uang kene melulu bahasa Jawa wetan ya kana mah agak sing longo jadi bagi mah semet-semet padangar dini ngerti separuh kak orang papa sing kene ngerti separuh sing harus tapi sing paling penting pokoknya mah sing iki sing paling penting kon nerima penyerahan calon manten putrane Bapak Wardi sing aran Suhirman diserahno sebab iki mau ini wis di mupakati yo wis mahari wis jekal sesuatu ne wis mateng iki diserahno maneh dina iki kongkon ngakat nikahno kongkon ngijab kabul iki tanggungane tanggung jawabe Pak Kusnadi karena wong wis dirembuk jare wong Jawa wis dibalah wis disepakat dadi dinagen Suhirman dengan penuh rasa suka tenang marem diterima penyerahannya diterima mudah-mudahan dinagien bisa dinikahkan bisa disempurnakan arep membentuk rumah tangga di antara Suhirman bin Wardi dan Tarya Maharani binti Kusnadi bisa akad nikah ijab kabul dan bisa nempuh rumah tangga bener-bener takwa kepada Allah, takwa kepada Allah, taat terhadap Rasul, engkang bener-bener sakit mewujudkan rumah tangga yang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma sepisan maning rasa terima kasih yang tak terhingga atas nama Kusnadi sekeluarga atas penyerahan calon manten putra. Nah, mudah-mudahan iki Pak Penghulu ini kaya ide untuk komen. Pun banget gila. Nah, kalau kinten boten sakit dipanjang lebar akan masih disambung manten. Niki Penghulu Bapak PPN pun rawuh. Nah, niki doa restu jenengan lah semuanya. Mudah-mudahan mendoakan agar pernikahan ijab kabul akad nikah berjalan dengan lancar dan selalu diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, untuk sementara saya kiri
wabillahi taufik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur tembah nuwun kula aturaken tumatang Bapak Sulaiman. Meningkat adicara sak lajengipun nggih menika inti akad nikah dumateng Bapak P3N saha sak perangkatipun kula aturaken.